sahih ila ruya tahawulan min syaitan wa ila hadratin Dini wabih nikum wabih akhir wabih akhirikum syawil lailahumul fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Riyadus Shalihin terakhir Al-Khamisu Saras ini betul terakhir pundi Al-Khamisu anu kola kolali anabiyu gini apa? Bismillahirrahmanirrahim Al-Khamisu utawi kang kaping 5 hadis kelima dari bayani kasroti turukil khair cara mencapai kebaikan. Hadis yang kelima itu anu sangking siapa lagi? Abizar iku anu sangking Abizarin kala ngucap sapa Abizarin kala dawuh lima re'ensong sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tahkirona dawe nabi la tahkirona ojo mino temen ojo ngece temen sapa sira ojo suka menghina minal ma'rufi saking perkara bagus syai'an yang suci-wici jangan suka menghina perbuatan baik orang lain walaupun perbuatan itu dianggap itu barang yang orang berjanji walau antalko lan senajan yento nemu sapa sira walau antalko senajan yento nemu sira akhoka ing sedulur ira liwajib kelawan wajah torikin kang ajeng ojo nyepele dengan ape amal apike wong liya walaupun itu amal baiknya hanya sekedar nopo duwe rai sing sumeh aja tuh susumeh wong rai sing sumeh itu ya termasuk itu nopo amal perbuatan sing apik nyenengke koncone rawang riwayatake bu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim dadi sing diarani barang sing apik itu ora kudu ibadah sholat, zakat, poso ini boten dengan raine mesem berseri ini termasuk bagian dari perbuatan yang baik. Asadisu utawi kang nomor 6 iku an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulama utawi saben-saben sendi utawa ros-rosan ulama utawi saben-saben sendi ini kan sendi mudah ya sendi itu berarti ya dan tepuan-tepuan itu kan jenenge sendi nah manusia itu ya terdiri dari sendi berbanyak sendi makanya jangan ketika ya dolanan cilik robot-robotan sing iso apa dibuka pasang, nah itu kan gitu tangan ini dewe dipotong-potong dan tubuh kita juga semacam itu minan nasi saking menungso iku alehi ing atase kulo sulama sedekah utawi sedekah setiap sendi itu wajib disodakoi bentuk syukure kula dengan sami sendi awake dhewe ku sehat dimana setiap sendi kudu disyukuri wong apa meneh kok sendi sing gedhe sendi sing cilik iki lho jenengan apa jenis lain kesle yo apa jenenge blunter nah sendi blunter niku mawon wae rasane ora enak jangan kekerjel sikil niki kan sendi sikil jangan kekerjel abuh dadine gawe mlaku mencek-mencek ya Mbak Safa itu loh mungkin niku terus gara-gara kesusu nah susu gara kesusu kok moyak susu di sopo susu dan kalau segera ginjal itu mawon apa nah
Kegriel jare mau ngeten kegriel ngeten tok ya dadi jalaran aku. Terus ki mlaku ya napa? Nah, ki mlaku ya ditarik-tarik ya Mbak ya. Nanti berdari jari. Lah kok iki makanya sendi kita yang terdiri dari berapa kemarin 306 buku itu disodakoi. Nah, sodakoi itu orang ujung-ujung duit, ujung barang enggak. Kemarin dengan baca apa? Subhanallah, la ilaha illallah, astagfirullah, Allahu akbar. Makanya ini kudu disodakoi. Maksudnya awake dhewe iki sehat, ora kropos, nggih, ora kegriel, ora koklek. Kula yaumin ing dalem saben-saben dina setiap hari disodakoi. Telah tatlu metu fihi ing dalem nyau apa asyamsu sangene. Ana jeneng iki bersolat wiridan. Iki ora namung fungsine gawe wiridan, termasuk fungsine dadi napa sedekah. Mana nak sholat aja lancing, napa? Lancing, salam terus pelencing. Dan hasilnya ini purun wiridan yang ketanto astagfirullah bertabur ini termasuk bagian dari sedekah. Tak dilu utawi oleh adil sapa sira. Adil itu maksudnya mendamaikan bainal isnaini ing dalem antarane wong loro. Ana wong loro gontok-gontokan karo gelut terus mbok tengahi. Nah, mbok kei solusi, mbok dengke. Mbok ngono-ngono. Mbek kancane dhewe sedulur. Nah, tunggal dulu aja sampai gontok-gontokan. Dulu kan pada kaya tunggal genteh, tunggal ilmu. Masa mau mecah gontok-gontokan tarikan, rebutan es teh. Kemudian Esta jadi harus sedulur terus jadi tukaran. Kok jenengan dane kayak iku sodako pun sodako. Jadi kena ambil sodako ini gamping murah lebih bawa duit tidak. Kalau cara tukaran dok lempai. Bahasa Indonesia apa? Melerai, memisah, dipisah. Sodako, misalnya sodako. Waktu ini utawi ento oleh nulungi siro. Waktu itu utawi oleh nulungi sira ar-rajula ing wong lanang fi dabbatihi ing dalem kendaraane rajul. Ana wong arep munggah motor kangelan. Kadang yo mbak mobil kangelan. Sok menjumpai napa mboten? Mbah-mbah, nah pecinta suntik arep dipijetke ora. Wong iki arep tumpake motor wis mboten saged arep munggah iki lho. Apa meneh kok melangkah nyemplo, nanti bahasa nyemplo kan jenengan. Nah, nyemplo niku miring lho. Nah, biyen iki sing melangkah iki biyen zamane umi. Kula iki sak ngantos kula zaman kuliah niku urung cah wedok bonceng melangkah niku urung usum. Biyen niku sing melangkah ya berarti wong lanang. Kalau itu saru mekakah ngono kan saru. Melangkah kan mekakah kok. Itu banyak. Biar itu nak wong itu tuh bahasanya napa nyemplo miring ngono lho, wong itu kudu dikempit, orangnya miring. Terus juga wong itu saiki yo domo kakak. Nanti orang bedone lanang utawa wedok. Mosok nek kakak yo isin, kalau yo isin mosok wong tuwa kok. Ya tapi saiki ora pandang tuwa, pandang nom, wis pokoke numpak motor ya modele ngono, sudah untung. Wes zaman kula kuliah kaya tahun 9398. Niku siji loro ning kampus ana wong kampus padahal ora terpelajar, kowe ora wani kok. Sawedok melangkah ngono boten wani. Umpama melangkah itu ya di jalan raya yang sekiranya tidak ada orang kenal. Lah mendah saiki kok ya Allah wis pokoke melangkah sikap sisap ngoten niku. Nah niku ana wong misalkan gambang arep langkah otomatis mulai kangelan apa boten? Kangelan, wong sikile kudu diangkat. Nah wong tuwa niku kangelan lah. Upama ana wong arep munggah motor, munggah mobil kok kangelan jenengan junjung niku ya wis sedekah. Kalau sesuk nek arep mijetke mbahmu apa wong tuwamu sing wis tuwa niku ya junjung ya dikeke. Aja kok paksa kok langkahke untuk iki wis pengapuran. Mbah melangkah ke ngamot malah keretek kabeh kok kabeh. Rumah samu ning dalan
dalan ken aman. Tapi proses mbok pelangkahke wong mbok melangkahke iku ora iso. Wong laku wis saya tuwa pimik-pimik langkahe saya cilik apa mboten? Nggih, lah niku umpama kangelan niku numpak motor kangelan jenengan tulungi jenengan sudah bernilai sedekah sing manfaatnya juga untuk sendiri. Terus nggih. Fatahmilu nulinggawa sapa sira bu ing rajul alaiha ing atase dabah. Lha munggahke. Karena saiki motor rada cendek. Hadis ini keluar kan di sana. Dia tunggangan ning kono apa? Unta dhuwur. Nah, kuwi nek untane ora jembrut kira-kira jeneng iso. Nah, ora ono sing numpake, ora ono sing gawe dalan. Jeneng numpak gajah. Misalkan kan lebih ono numpak gajah bayar. Ya ora mungkin iso, kudune ono apa? Ono pancatane. Nah, saiki no pancatan memang gawe tunggangan ku yo ono unggahane. Tapi umpama jaman biyen kuwi ora ono unggahane kaya ngono yo mancat ning pundake koncone saestu. Au tarfa'u utawa ngangkat sira. Au tarfa'u utawa ngangkat sira lalu maring rajul alaya ngangkase dabah mata'aru ing bondone rajul utawa momotane rajul. Dagangane rajul yo ana. Umpama kan jenengan samanten pun Bu jenengan munggah riyen mangke blonjone kula ndahke. Tukang parkir kan sak ngoten nggih. Nah, tukang parkir ki ganjarane sapiran piran. Motor munggahke blonjo tok ngoten niku to. Ya wong nang kadang wong wedok ora biasa numpak motor ngarepe kebak kan kangelan. Nah, makane kadang pun Bu jenengan munggah mangke blonjone kula ndahke. Ngoten tok juga sudah bernilai sedekah. Iku sedekah. Nanti wal kalimatu utawi kalimat atau ibatu kang bagus iku sedekah. Lama ana wong kok arep sedekah kok kangelan ora duwe apa-apa berarti urung tau ngaji. Nek tau ngaji ya sedekah ora kudu duit, ora kudu barang. Nanti ngucapke kalimat sing apik yo sedekah. Ya kalimat sing apik kalimat ngirit iki mung kandhane napa? Bismillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Ya Allah, wong buka suara ketok subhanallah. Ini dan sedekah. Yo mripate yo sedekah. Ora blokong minta pintu susu mentek-mentek. Ngucapmu sedekah. Itu meneng bae. Kalau ngomong foto sih ambek nulis subhanallah. Subhanallah. Lah nek ora ngene ilmu. Kalau ilmu kan kalau cincang langsung di zoom tapi nak santri soalnya zoom ya nulis subhanallah. Jadi itu kan jangan. Lalu mari kok zoom itu rendo apa? Iki memang itu dipraktekke. Alhamdulillah. Kalau cewek cantik, ya segitigane ke keto. Alhamdulillah. Ya ternyati. Ternyati kan lulus kok. Tapi aja lali muni alhamdulillah. Iki kalimat thayyibatu iku sedekahun yang ana nanti mungkin kadang nak dugai iki yo antarane iki untung aku wong tuwa yo rasa wedok ora calanan yo alhamdulillah astagfirullah. Ora calanan yo rasa Orang ilmu yo kita kalau kita mau kebangetan yo alhamdulillah. Wabiku lihat latin utawi saben-saben cangkahan setiap langkah tamsi kang mlaku sapa sira ha ing khotwah ila sholati maring sholat iku sedekah. Setiap jangkah menuju tempat sholat sedekah. Jangan dari atas. Undaannya kok hitung, saundaan biasa jangkahan ya nang.
Nah, sampai saja tambah akeh. Undaanmu itu sadaqahmu itu juga sudah bernilai sedekah. Menang jublek-blek medun nek ora apa-apa gitu. Sapa dhuwur medun iki arep salat arep jamaah wis entuk sedekah sak pirang-pirang. Nggih, langkahanmu itu jangkahanmu itu sendiri sudah menjadi sedekah. Dan ini tuh babiku lihatnya tamsyiha ila sholati sedekah. Wa tumitul adha utawi ngilangake sira. Wa tumitu utawi ngilangake sira al adha ing reget utawa kotoran. Amit tawiki saking dalan iku sedekah. Ana reget ning dalan kebuah reget iki bayani misalkan ana watu ning dalan ana beling terus ana apa biasane paku kayu bojiko mergo nang bojiko iso-iso ngleseti wong liya iso-iso nantoni misalkan ana beling ngoten niku aku ora aku lho nantoni kena kancane ya kancane dadi paku jijiko mergo nek kena montore wong ya dadi Lapo rumi mangsung tenan enam dari yang kalian ganti oli dari pembius itu berarti mau menggalan untuk kena paku kena waktu iku sedekah jadi sedekah mulane yen ngomong konjone ora apa ya ora jeblok kok jadi bahasane kok jeblok apa bocor yo nak ora sing ngono-ngono kuwi apa risiko. Pada saat ini katanya ada yang kayak gitu ya menyebar paku malah entuk ana paku kon jukok malah bosebar. Muttafaqun alaih muttafaqun disepakati apa alaihi hadis warawalan riwayatake bu ing hadis sapa muslimun imam muslim aidan halimale min riwayati Aisyah saking riwayate Aisyah radhiyallahu anha. Nah riwayate Aisyah ngene kala ngucap sapa Aisyah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu sedune kelakuan iku khulika den dadekake apa kulo insane saben-saben menungso min bani Adam saking bani Adam saking anake Adam yang kula sami ku menungso mergo sumber menungso iku saka Nabi Adam dari tulang rusuknya Nabi Adam ala sitina ing atase suwidak wasalasimi aten lan 300 wasalasimi ati maksilin lan 300 ros-rosan berarti piro iki suwidak karo 300 berarti piro 360 berarti tubuh kita itu tersusun dari 360 ros-rosan utawa sendi faman utawi sapa wonge ikut kabar ngegunake sapa man gunanya mungkin ya Allah ing Gusti Allah wa hamidalan muji sapa man Allah jangan maca takbir kabar Allah ya Allah akbar wa hamidalan muji sapa man Allah ing Allah berarti napa alhamdulillah wa halalan tahlil sapa man berarti apa la ilaha illallah Allah ing Allah wasabbahalan nucekake sapa man Allah ing Allah berarti nama subhanallah wastaghfarolan jaluk ngapura sapa man Allah ing Allah berarti nama istighfar ya benar sampai ada lewang lafal apik Allahu akbar alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah astagfirullah wa azara lan nyingkirake sapa man hajaron ing watu antarikin nasi saking dalane manungsa au syaukatan utawa ri au aznan utawa balung ana dalan ana balung ana ri ana watu yo apa yang wujud itu bisa mengganggu antarikin nasi saking dalane manungsa au amara utawa perintah sapa man
bimakrufin kelawan perkara kang apik. Nanti amar ma'ruf akon ngajak-ngajak sing apik iku juga sedekah. Aunaha utawa nyegah sapa man an mungkarin saking perkara mungkar. Ada desitina kelawan hitungane suwidak wasalasi mi'ati lan 300. Pak Innahu mau maksudnya dengan terima sedekah sing kaya ngono mau aja bisa berimbang iso padha kaya gawe nebus ros-rosane awake dhewe. Pak Innahu krono setuhune man iku yunsi sore-sore sapa man yauma idzin ing dalem mengkono lah kabaro sore nganggur kok maca Allahu Akbar wa zahzaha lan teman-teman ngeduhake sapa man nafsahu ing awak dhewe man anin nari saking neraka. Ini termasuk sekedar maling meh napa bodho korban kuwi akeh balung dengan tok balung tak pirang-pirang iki ada. Lagi ada fenomena, ada pertanyaan ini bagaimana hukumnya menjual daging korban. Nah, kadang kan saiki kan orang kaya zaman biyen itu malah sak musola sak kampung kadang ning ana wedhus siji, sapi siji. Sakniki bermusola, bermasjid mesti ana korban. Makanya korban melimpah nanti kadang wong itu untuk jatah korban untuk daging korban nanti berlebihan. Ini kalau buatan nasani ini. Nah kadang sing nopo daging korban itu berlebihan. Sing nopo orang duwe, orang kena mangan daging, untuk dagingnya akeh, orang duwe freezer, kira-kira dengan bayarnya. Nah wong ini kan kadang maaf ya, kulkas freezer kadang kan buatan gajah. Nah jangan duwe freezer untuk pirang-pirang kilo yo gampang entek ora entek yo dilebokke bisa. Lah kadang saiki wong sing orang duwe kadang sing melasi akeh bermasjid ngeki bermusola ngeki nanti mungkin tekan 5 kilo tekan 7 kilo padahal orang duwe bisa dipangan sak dekan yo mboten entek mungkin ya bener apa mboten nak daging bener. Dan itu pripun hukumnya saiki odol daging larang ngono ya wong sugih kan tapi kadang malah wis ora entuk mangan daging padahal dikeki daging sak pirang-pirang. Saiki wong andum saking akeh lutrae korban ora sugih ora kere iki dikeki kabeh. Nak biyen cek dipilih sekiranya sugih ora dikeki. Nak saiki iki roto. Jadi kabeh nang nggih, kabeh kene sugih kere, duwe apa ora ya kabeh diwai kok padha bermasjid ngeki nanti kelompok. Bagaimana nggih? Hukume nanti dong. Jangan kudu iso menyikapi setunggal. Ojo daging korban nak kanggone wong orang duwe itu kan itu masih diperbolehkan. Kenapa? Karena itu tadi. Karena mungkin bisa juga dia nggak punya apa tadi freezer sehingga tidak bisa untuk diawetkan. Nah rasa diawetkan ini jenis daging itu sedih ngomongin badek nama badek. Nak badek jadi pangan ora enak terus jadi muspro jadi nemo badek. Yang kedua kadang orang duwe itu mangan daging itu rasanya maneman ya Allah. Umpama iki iso tak duweke ra iso kanggo kepentingan sing luwih manfaat. Mergo mangane klino biasa ku mangan daging iki koyo ora tegel. Ya Allah, sak kilo 140, 130.000. Iku umpama 5 kilo iku iso dijitke ya Allah gampangnya sak murah-murah sekilo didol 100.000, 5 kilo entuk duit 5. Nah, wong orang duwe nyontel duit 500 itu Masya Allah. Iku iso dadi werna, iso bayar sekolah anak iso gawe tuku beras, iso gawe tuku LPG, iso gawe tuku barang. Itu diperbolehkan. Kanggone wong sing ora duwe. Karena apa tadi? Supaya apa? Kemanfaatannya itu bisa lebih banyak. Tapi prayogine ketanto sithik tetep ono sing
masak. Pokoknya untuk 5 kilo ya paling ora sing 1 kilo di masak. Kadang eman-eman kena ora takdo ya kok bosok dipangan dhewe kok ya blenger kok rasane eman-eman lah takdole murah-murahan. Terus misalkan didol 1 kilo 1.000 utawa sak paine. Yo pilingan koyo ya anakku urung tak bayar sapa wae kok kaya sepatune anakku bodol boleh apa ndak itu tadi boleh kanggone wong sing ora duwe. Tapi iki sing kudu jenengan gatek kanggone wong sing turah-turah, orang yang berkecukupan dalam hal makan. Artinya wong sugih. Wong sugih ku ya gampangnya dalam hal ini wong sing kecukupan babakan weteng. Wis sudah dianggap kaya. Babakan mangan wis ora usah mikir, iki kok mangan apa, mangan ndek apa wis ora mikir, itu berarti wis hitungane sugih. Karena apa? Kebutuhan perutnya sudah terpenuhi. Nah, kanggone ngeten iki prayogina ketampa wong sugih, wedhuyan ora nak entuk daging korban ya tetep dimasak. Nah, awake dhewe wis mangan sekirane mangane kok entuk akeh, yo iso dibagi tanggane. Ya, mau sing dimasak dibagi-bagi tanggane. Mbok bagi mentah yo kena, mbok bagi napa mateng yo kena. Perkane napa? Saru. Ya mboten angsal. Wong sugih entuk daging kok terus dibagi dan kenapa tadi didol? Ya luwih apik napa? Saiki sing ngono jare wong sugih saiki duwe visor terus lebokke visor iso gawe pirang-pirang dino, iso gawe pirang-pirang minggu. Tapi umpama jenengan welas, wah iki harus biasa mangan daging yo kadang malah awake lara kabeh. Wis gentenan tak wehne. Diwehke tangga-tanggane mbok masak terus wis mateng mbok bagi-bagi yo kena. Utawa mbok bagi masih dalam keadaan mentah juga tidak apa-apa, malah dengan entuk manfaat, entuk barokahe korban dengan disosok dakok. Tapi prayogine apa mau ketanggal sithik tetep kudu dimasak, kudu dirasake. Paham ya nanya? Nah niki mangke terus niku balon-balone kuwi aja dibuat sembarangan. Ojo ucal dalan, tapi yo padha karo apa? Padha karo napa wae. Iya, padha karo gawe dilokone wong liya. Yo nang enggak kok jenengan bermangan daging kaya ngono kuwi wae yo sing bener. Umpama wong turah ayo juga sing bener. Padha nak turah daging niku ning sampah yo tetep ngambon bumi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqu utawi hadis kang nomor 7 iku anu sanggeng dhuwur sapa mau Nabi Hurairah. Ade Nabi sanggeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku hoda budal esuk-esuk. Iku hoda budal esuk-esuk sapa man. So esok ya subuh kae salat subuh ila masjid mari masjid. Wong esok-esok mangkat ning masjid ya kan apa berarti salat subuh. Auroha utawa budal sore sapa man. Sore berarti kanggo salat napa mari. Aadda mongko nyawisake sapa Allah Gusti Allah lahu kedue man fil jannati ing dalem swarga nuzulan ing pira-pira suguhan utawa pasogatan. Apa bahasane meneh jenengan? Suguhan ya, pasogatan. Jenengan pokoke iki esuk berarti subuh karo maghrib panjenengan gelem jamaah. Jenengan ing swarga nanti mendapatkan hidangan yang bermacam-macam. Jenengan kalau prasmanan ya toh, bakso ono, ramesan ono, soto ono, tengkleng ono, es krim ono, komplit nanti meledos wetenge. Lah niku nek jeneng prasmanan kan jenengan milih sak senenge dhewe. Kulama hoda ing dalem semangsane budal esok sapa man
Auraha utawa budal sore sapa man. Aja rasa-rasa. Nek pondok dipaksa kudu jamaah subuh asar maghrib isya subuh. Tapi kok jenengan wis ning omah utawa pas ning omah aja nganti minimal ki jamaah subuh karo maghrib. Subuh kok kuat iki, ora kuat ya minimal maghrib. Kalau jenengan survei musola masjid itu paling tebak nak napa? Maghrib. Isya nak maghrib patang baris ya isya garek rong baris. Iya kemelakaran karena wis PW wis posisi enak. Wis wegah. Anuzulu utawi lafaz anuzulu iku al-qutu panganan kang mikuwati. Nuzulan kuwi nek manane pasogatane itu makanan yang bisa membuat kenyang. Kalau gambarnya ramesan, soto, bakso, pempek, siu, pempek, mari-mari toh, lontong, opor, mari-mari. Warisku lan rizki, wamalan perkara, yuhayaku kang den cawisake. Wamalan perkara yuhayaku kang den cawisake omah lidoifi kedue tamu. Makanan itu sing mengenyangkan yang disiapkan kanggo tamu. Kabangnya tamu resepsinan. Panganane wareg marai wareg kabeh. Asalnya utawi kang nomor 8 Ibu Abu saking Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abi Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nisa al-muslimati wong wadone pira-pira wong Islam. La tahkironna ojo mino temen sapa sira. Mino ki ngece. Apa kuwi? Sapa la tahkironna ojo mino temen sapa jarotun tangga wadon. Wong wedok iki sing ditopi, kok sing biasane sok ngece, sok pamer iki sapa wong wedok. Jangan saling menghina tetanggamu. Terus mau perkara masak kowe iso di napa iso digawe napa padu masakan diade pamer. Nek wong wedok kadang ngono masak yo gawe status. Ya kok sing tanggane panas komentare napa pamer ngono tok ya dadine kok saling menghina. Tukaran apa boten dadine? Tukaran lijarotiha maring tonggone jaroh. Lijarotiha maksudnya lijarotiha maring sodakoe jaroh. Aja saling menghina kawewehe tonggo. Walau firsi nasyate senajan aweh teracake wedhus. Muni teracak sikil. Coba wae tonggomu ki nak sing roman apa wae sing diwehi ditampa. Ya ketampa nyembelih wedhus, tapi jenengan ning entuk napa? Teracak mungkin ya. Ya sikil aku diketok-ketok. Dodole diangkai terus dikek jenengan tampa. Wong nangane tonggo sak pirang-pirang yo sing gelem aweh dhek. Ketampa aweh napa niku wau cuma teracak sikil wedhus. Mutafaqun dan sepakati apa alaihi ing atase hadis. Kala ngucap sapa al-Jauhari Pak Jauhari, al-firsinu utawi teracak minal dairi saking unta. Versin teracak unta. Ya kalau teracak utawa usus utawa babat ya wis ditampa. Iku kal hafiri kaya teracak. Iku kalhamiri kaya teracak minat dabasi saking kewan tumpakan. Ya teracak hewan yang bisa dibuat tunggangan. Ya berarti nopo sapi, kebu, terus nopo unta. Jaran yo ada orang rumah yang nyembelih jaran. Kala ngucap sapa Jauhari, warubama stuira lan terkadang den selehake fisyati ing dalem
wedus. Kadang iso juga dimaknani terancam wedus. Po atasiku utawi kang nomor 9 iku anu saking Nabi Hurairah aning Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab.